Jayalah Nusantaraku. Udah belum? Awas pi. Ayo, ayo, Ayo. ayo. Oke, sebentar lagi sampai. Tahun Ini kabarnya mulai tarik bapak ini bagian yang ada di daerah ini bercek ini orang kabar kan. kawet prasasti pajak mereka tetap mereka sampai ke Mojosari. Iki merawat lah, melestarikan bukan Ngene lho, ada ini Bu. Kok ngono Bu. Baru ngono. 500 kira sak wulan. Mungkin kan anu kan kenyataan. sini gitu Pak. Iya. Lah aku sih kapur udah aku nih ngono. Oh gak iso Pak jare ngono. Sampai tetep salah jare ngono. Gitu Kono. kemudian saya Pak ini ini melestarikan melestarikan Aku tak perlu. Nek biyen uripe apa? Biyen tawono sing gowo. Itu tekan ngene. Balik. Ya, tapi ya ini. kalau komunitas ini Bane, cara gunakan jadi boleh waktu-waktu ini telepon karena punya itu apa belum kesehatan Biar aku malu kan kalau kok ngene. Wis cuma dijupuk wong iku. ini mantan di ya Pak. lho biyen kok dijopuk Mas tapi gak tutup kan treke ku wis tutup kene Mas biyen buat kene iya rembugah kene nang gone ngono Mas marono yo esuk iku yo wis merono gane dhewe maneh ngono ae wis gak ngerti awak dhewe terus sing kaya bapak ku jenenge wong tuwek kok masalah ilmu biyen kan yo kapok ya Mas awak dhewe ne opo Oke. biyen wong dhuwur bapak ku ae nukur nang nang rigo manung Jayalah Nusantaraku. Tetep pose mawon Biyen ku bayang nang karang Yo sono mbokne. foto gajiku boleh kena ayammu nanti tepangnya kemana